Tului. Wah, aku makan not. Hajiker. Tului yang ketok cok. Haji yuk. Cok, tului cok, ketok cok. Hajiker mati. Wih, kayaknya sih dulu kita. Wih, Denero. Wih, HP mana lo? Wah, ya jelas. Oh, gila HP-ne. Wih, ya aja kok. Wih, rak kenang to gara-gara kowe. Kok pelit. Ya ben HP ku kok. Tak ngoyo sithik. Ger Pak Wo. Wih, iki ngapain, Ro? Wih, iki HP-ne teko to, Ro? Oh, HP-mu ditolong piro, Ro? Ger. Wis tolong ora Rontak rete.